Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dumateng para hadirin wal hadirat ingkang minulya, kados ingkang sampun nate dipun aturaken pilih kunci urip niku dipun deleh dening Allah wonten ing salat. Mergane as-sholatu ummul ibadah. Dadi salat niku minangka mboke punjeri dengkele ibadah. Pramila kajian tentang sholat khususipun fi sholatihim selalu kita bawa sebagai panutan utawi tuntunan. Mergo ana ing sakjerone salat niku terdapat tuntunan. Satu di antarane yaiku ketika kula lan panjenengan menjalankan sholat, ketika sudah sampai rukun membaca surat Fatihah dan beriku enten hukum sunnah hayat. Di antara menika membaca bagian dari ayat-ayat yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Wonten ing dalu menika ayat ingkang badhe kita dadosaken sebagai pedoman. Ayat ingkang dalu niki kita dadosaken sebagai tuntunan. Inggih menika satu manggen wonten ing surat At-Taubah nomor kalih, wonten ing surat Luqman. Ing pundi kedua surat niki statusipun minangka nerjemahaken utawi njelasaken utawi nakwili utawa nafsiri dhateng kitab suci Al-Qur'anul Karim inggih punika suratul Fatihah. La pramila para hadirin wal hadirat kanthi berpegang teguh kalian ayat-ayat Al-Qur'an niki monggo kita cocokaken, kita sesuaiaken perjalanan suluk yaiku perjalanan ati batin kula lan panjenengan supaya ati kula lan panjenengan niku mboten kepleset. Sepindah malih monggo kita dadosaken Al-Qur'an menika sebagai petunjuk, sebagai panduan, sebagai peta. Ojo gampang ngandel utawa percaya apa sing diomongake wong. Nak kula lan panjenengan nyoto-nyoto dereng nemokake bahwa kata-kata itu memang berasal dari Al-Qur'anul Karim. Soale zaman sak menika wong niku lebih percaya dengan kata mutiara dibanding dengan apa yang sudah tertera di dalam Al-Qur'anul Karim. Pramila kangge mawas diri, introspeksi diri supaya kula lan panjenengan tetap berjalan wonten ing sabil thoriq kaliyan sirat. Monggo
kita kaji ayat-ayat niki. Sepindah nggih menika wonten ing surat At-Taubah ayatipun 23-24. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbul kufra 'alal iman wa may yatawallahum minkum faulaika humudz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakun tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Ayat surat salajengipun inggih punika surat Luqman ayatipun 13, 16, 17 dan saakhiripun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun 'adzim. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakum fi sakhrah aw fis samawati aw fil ardh ya'ti biha Allah innallaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis sholata wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min 'azmil umur. Wa la tus'ir khaddaka lin-nas wa la tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi masyrika waghdud min sawtik inna ankarul aswati la sawtul hamir. Ayat-ayat menika secara terjemah menika sampun sesuai dengan kenyataan. Inggih menika kenyataan kesalahfahamane awake dhewe dalam memaknai hidup. Monggo ayat niki kita cocokaken kalian perjalanan hidup kita. Kira-kira sing bener mangke awake dhewe apa Al-Qur'an. Wonten ing surat At-Taubah ayat 23 dipun terangaken, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, he wong-wong sing wis suluk, he wong-wong yang sudah melakukan perjalanan rohani, la tattakhidu aba'akum wa ikhwanakum awliya, janganlah kamu jadikan bapak-bapakmu dan saudara-saudaramu sebagai pelindung jika mereka lebih menyukai kekafiran daripada keimanan. Barang siapa di antara kamu yang menjadikan mereka pelindung, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Ayat 24. Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum al-ayah. Katakanlah, jika bapak-bapakmu, anak-anakmu, saudara-saudaramu, istri-istrimu, keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perdagangan yang kamu khawatirkan kerugiannya, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasul-Nya, serta berjihad di jalan Allah, maka tunggulah sampai Allah memberikan keputusannya. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Monggo kita
melihat tenggene atinipun piyambak-piyambak. Gendeng niki perjalanan rohani utawa suluk mula sing dingeti aja ragane tapi batin ati. Ten surat Tobat diterangake, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu jadikan bapak-bapakmu dan saudara-saudaramu sebagai pelindung. Jika mereka, bapak dan saudara yang kita jadikan sebagai pelindung, tempat curhat, tempat di mana kita menaruh kepercayaan kepada mereka, itu lebih menyukai kekafiran daripada keimanan. Maka barang siapa di antara kamu yang menjadikan mereka sebagai pelindung, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Para hadirin wal hadirat, ten mriki dawuhipun simpel, tapi nak dipun telusuri makna niki akan mengenai apapun dan siapapun. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu jadikan bapak-bapakmu. Bapak niku bisa di mafhum mukhalafahkan tenggene bapak kandung, bapak angkat, bapak yang telah melahirkan kita ketika bapak berhubungan dengan ibu kita. Bapak niki pun juga bisa diartikan sebagai bapak guru, baik guru ragawi maupun guru rohani. Bapak ten mriki bisa dikategorikan sebagai orang yang lebih tua daripada kita. Semanten ugi saudara-saudaramu, saudara niki bisa saudara seibu, seayah atau seibu atau seayah, atau saudara anak dari elik pakde utawa saudara se RT atau se-RW atau sedukuh atau sedesa atau sekecamatan atau kabupaten atau seprovinsi atau se-Indonesia atau sedunia. Sing dilarang awakmu kabeh aja sampai ndadekake pak karo sedulurmu sebagai aulia, sebagai waliun, sebagai pelindung. Wong sing kok jagaake bisa memberikan pengayoman, keselamatan, kecukupan. Sedangkan mereka, bapak dan saudaramu itu lebih menyukai kekafiran daripada keimanan. Barang siapa di antara kamu, barang siapa di antara kita, kulolan panjenengan, kok menjadikan bapak dan saudara-saudara kita yang menyukai kekafiran dibanding keimanan, berarti kulolan panjenengan termasuk orang-orang yang zalim. Coba niki ditelusuri. Selama niki kira-kira tenggene ati batin kula lan panjenengan enten boten kedoliman. Dolim rupa napa? Merga kula lan panjenengan menjadikan orang-orang yang kita anggap sebagai wali, sebagai pelindung, sebagai
pembantu, sebagai teman, sebagai orang tua, yang mana mereka niku ten ati batine tidak ada keimanan yang benar terhadap Allah. Ayat niki diperkuat malih ten gini ayat 24 surat Tobat. Katakanlah wahai Muhammad, jika bapak-bapakmu, anak-anakmu, saudara-saudaramu, istri-istrimu, keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perdagangan yang kamu khawatirkan kerugiannya, dan rumah tempat tinggal yang kamu sukai, kok sampai lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasul-Nya, serta lebih kamu cintai dibanding berjihad, mujahadah, riyadhah di jalan Allah. Jawabane ayat, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri. Tunggulah sampai Allah sendiri yang memberikan keputusannya. Wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang fasik. Niki pembahasan tentang suluk. Monggo kita cek apakah selama kula jenengan melakukan suluk tasih enten pelanggaran-pelanggaran terhadap hukum-hukumipun Allah. Ketika kula lan panjenengan mirsani tenggene ati, ten ati niki otomatis wonten pinten-pinten hal utawa keadaan utawa suasana. Satu di antarane ya iku kula jenengan nggadahi rasa seneng, gandrung, nggadahi rasa cinta dan kasih sayang terhadap nopo? Wong tua, anak, sedulur, bojo, keluarga, harta benda, usaha utawa dagang utawa pertanian, rumah tempat tinggal. Kuwabeh iku mau nak sampai ngalahake ati, sampai kuwabeh iku mau ndadekake ati niku wau lebih mencintai dibanding ati niki seneng gandrung kalian Allah dan Rasul-Nya, serta ati niki wau males atau tidak ada keinginan untuk mujahadah riyadhah, untuk melakukan suluk menuju kepada Allah. Mula jawabane utawa akibate, tunggulah sampai Allah memberikan keputusan. Niki ancaman tapi dereng jelas. Monggo kita melihat tenggene fakta. Ten mriki dipun aturaken, endi kapan menungso urip ning alam donya kok durung melakukan suluk, mesti wong iku mau siji lali karo Allah, lali karo Rasulullah, tur males mujahadah riyadhah suluk. Endi kapan ning ati niki wau sih ana rasa seneng gandrung cinta kalian wong tuwa, anak tunggal utawa sedulur, bojo, keluarga besar,
harta benda, usaha, mbuh niku perdagangan, pertanian, mbuh nopo kemawon, dan rumah sebagai tempat tinggal kita, kok iku kabeh luwih disenengi, bahkan sampai kantil ana ing sak njroning ati. Bahkan ketika kula jenengan salat sampai kabeh iku mau masih menempel di dalam akal, pikiran dan hati kita, sehingga nalikane awake dhewe salat sedikit sekali ingatan kita kepada Allah. Mula menungso sing model kaya ngeten iki wau kon tunggulah sampai Allah memberikan keputusannya. Dan Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Padahal nak dipun tingali umume menungso niku berarti kabeh. Rata-rata menungso niku ten atine mesti duwe rasa hubun, seneng, cinta, cenderung terhadap satu. Bapak niki mewakili orang tua. Nomor loro anak buah dari pernikahan. Saudara, bisa saudara kandung, saudara angkat, atau saudara dari istri-istri kita. Dan istri-istri kita, keluarga, harta benda, perdagangan dan lain sebagainya. Umume menungso niku ten ati onone mung niku. Esuk awan bengi sing dipikir, sing diangen-angen, sing terlintas ten gene akal pikiran, sing ana nggih niku wau. Sing dadi pitakon, apa toh kula jenengan saat niki sing wis duwe niat suluk, yaiku lepase ati batin saking raga, mergo ati niki kepengin meninggalkan raga, meninggalkan dunia, menuju tenggane akhirat, menuju tenggane Allah. Apa toh kula jenengan masih ada rasa cinta, demen tenggene ati kula lan panjenengan terhadap niku wau kabeh? Coba niki dipun tingali. Luwih gedhe endi rasa cinta kula jenengan antarane keluarga, anak, bojo, sedulur, harta benda, omah, kendaraan, sawah, dibanding cinta kita, hati kita terhadap Allah dan Rasulullah. Dan lebih kita cintai dibanding awake dhewe melakukan suluk, meninggalkan semua itu demi untuk menuju kepada Allah. Niki adalah gambaran dari perjalanan hidup manusia. Menungso wis dikai gambaran kaya ngeten niki, umume wong iku lebih mencintai ma siwallah. Lebih mencintai niku wong tua, sedulur, anak, bojo, harta, benda, rumah, pekerjaan dibanding mencintai Allah. Coba ning ati niki lho, jenengan delok piyambak, aja ndelok wong liya. Monggo kita perdalam malih. Berarti endi kapan ana ati kok ning kono lebih mencintai makhluk, satu di antara makhluk adalah ati luwih mencintai
wong tuwa ati luwih sayang karo keluarga, karo anak, karo bojo, karo tunggal, ati luwih ngeboti oleh usaha, oleh dagang, oleh nyambut gawe, ati luwih milih harta benda, rumah dan lain sebagainya dibanding ati niki wau mencintai Allah dan Rasulnya. Bahkan ati niki males untuk jihad. Maksudnya jihad niku pripun? Ati berusaha untuk meninggalkan ma'asi Allah. Ati berusaha untuk menjauh dari wong tuwa, keluarga, anak, bojo lan sak panunggalane. Ingat lho nggih, niki pembahasannya tenggene batin, tenggene ati mboten raga. Kok sampai kula jenengan koyok sing diterangake ten Quran niki, mula kula jenengan ki fatarabbasu kon menunggu hatta ya'tiyallahu bi amri. Awake dhewe kon menunggu, fantadiri saat, tunggulah saatnya tiba. Yaiku apa? Apa sing dadi keputusane Gusti Allah? Apa yang akan terjadi kepada dirimu karena kau lebih memilih, lebih mencintai ma'asi Allah, lebih mencintai anak, bojo, keluarga, penggawean, harta benda dibanding mencintai Allah. Coba niki dikorek tenggene ati. Secara nalar, secara logika, secara kasat mata, memang awake dhewe kudu menghargai, menghormati, mengasihi, menyayangi wong tuwa, anak, bojo, sedulur, yo harta benda dan lain sebagainya. Tapi kalau melihat redaksi ayat niki, koyok-koyok kula lan panjenengan kok berlawanan. Kenapa kok bisa seperti ini? Bolak-balik Quran niki aja mung sak derma diwaca tulisane. Ayo kita mencoba untuk mengkaji arti maknawi yang terkandung di dalam lafal kalimah-kalimah Quran tersebut. Monggo kita perlebar malih penjabaranipun. Endi kapan ono ati kok luwih mencintai makhluk? Di antara makhluk niku adalah wong tuwa. Di antara makhluk niku malih adalah anak, bojo, sedulur, bondo, usaha, omah, pekarangan dan lain sebagainya. Dibanding ati niki cinta karo Allah, mula fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri. Tunggulah apa yang akan terjadi. Apa yang akan terjadi? Monggo kita lihat peristiwa-peristiwa, kisah-kisah, cerita-cerita yang dulu pernah diperankan oleh para anbiya wal mursalin. Mergo napa? Kanggone seorang salik yang sedang suluk, perjalanan suluke menika cukup melihat alur utawa jalur utawa jalan yang dulu pernah dialami oleh para anbiya wal mursalin. Maksudnya pripun? Monggo kita lihat sejarah. Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih. Endi kapan atimu sampai detik iki kok isih ana kecondongan, isih ana rasa seneng, rasa hub, cinta terhadap ma siwallah,
Mula satu bapak wong tuwa iku mau bakal didadekake Gusti Allah sebagai sarana untuk menguji kula lan panjenengan. Monggo kita lihat sejarah Nabiullah Ibrahim ketika sedang suluk, atine kepingin nyedak karo Allah, diuji lewat nopo? Aba hukum, lewat wong tuwa. Bapak Nabi Ibrahim yaiku Azar. Bagaimana sikap Ibrahim ketika melihat fakta bahwa bapak Nabi Ibrahim Azar menika, nak coroten gini surat Tobat ayat 23, termasuk istahabbul kufro alal iman. Azar niki lebih menyukai kekafiran tinimbang keimanan. Azar niki nggambarake abak wong tuwa sing lebih mencintai harta benda, lebih mencintai wujud, lebih mencintai profesi. Mergo Azar riyen niku cara kisah cerita piyambake tukang pahat, tukang gawe reca, tukang gawe patung. Dadi Azar niki nggambarake wong tuwa sing atine niki wau mboten enten rasa gandrung demen kalian Allah. Wong tuwa sing atine mboten enten iman keyakinan dhateng Allah. Apa yang terjadi? Azar gandeng wong tuwa duwe anak lanang jenengane Ibrahim, mesti sebagai wong tuwa ngomong, "Le, supaya masa depanmu kuwi tenang, lebih cerah, awakmu sudah dadi sukses, yo tekunono profesi sing tak gelu iki, yo Pak ini wangi gawe patung. Terus awakmu ku supaya masa depanmu iso cemerlang, yo melu bapak wae, yo iku nyembah tauhid, percaya dengan kebendaan." Akhirnya gandeng perjalanan suluke Nabi Ibrahim niku mpun enten tondo-tondo, dalam artian Nabi Ibrahim ya wis ditekani warit, sehingga Nabi Ibrahim berani kulil haq walau kana murron, wani bahasane niku bantah. Dateng nopo sing diaturake bapake? Pak nyuwun sewu, pemanggi panjenengan niku mungguh kula niku kirang pas. Koyok-koyok bahasa sing jenengan aturaken lewat lesan jenengan niku koyok-koyok kesuksesan kok diukur dari seberapa besar ilmu yang kita miliki, pengalaman yang kita miliki, seberapa besar kerja keras yang kita lakukan. Niku kangge niku lho kok mboten pas Pak, koyok-koyok meniadakan Tuhan. Duh, kowe iki ndak menteri aku to le. Lah Pak ini ki ana iso ngingoni awakmu, gedhe awakmu mergo Pak kerja keras. Mergo Pak iki percaya mantep, wong sing gelem kerja keras ku ya bakal membuahkan hasil yang maksimal. Wong sing pinter ku ya bakal dadi mulya. Niki pinumune Azar. Karena Azar niku
Tiangnya mesti cerdas, pinter. Ora mungkin gendeng, cuman diarani juhala jahiliyah mergo Azhar niki keimanane tenggene tauhid mboten tenggene Allah. Secara kecerdasan intelektual tetap Azhar niki pinter karena nggak ada keahlian bisa membuat patung. Lah dialog antarane Nabi Ibrahim yang mempertahankan keimanan dan bapaknya Nabi Ibrahim Azhar yang mempertahankan kekufuran, mempertahankan Tuhan tauhid, masih wallah akhirnya adu debat sehingga Azhar merasa kalah, diremehkan oleh anak. Akhirnya apa? Azhar emosi saat niku Ibrahim diusir. Nak awakmu to nang kok ora gelem anut pake, awakmu kok milih prinsipmu sing kliru, mungguhku mending awakmu minggat. Ibrahim pernah diusir oleh bapaknya. Gandeng Nabi Ibrahim niku pondasi keimananipun enten. Menurut kisah ten Quran, akhirnya Nabi Ibrahim memilih meninggalkan orang tuanya. Nyatane diusir, berarti Nabi Ibrahim nggih ninggalake keluarga. Akhirnya piyambake memilih jalannya sendiri. Niki lho gambaran. Bagaimana iktibar kita memaknai kisah Nabi Ibrahim yang gambarake seorang salik yang sedang suluk ketika diuji dengan aba hukum, yaiku orang tua sing dereng gade keimanan kepada Allah. Kisah mengatakan Nabi Ibrahim lebih baik meninggalkan segala-galane daripada mengorbankan hati keimanan, mengorbankan sulukipun. Saiki sing dadi pitakon, adakah manusia, adakah warga PCT yang mempunyai prinsip seperti ini? Umpama kula lan panjenengan ngomong karo wong tuwa, karo lik, karo pakdi, karo pakane makane dhewe, kok ngomong ngono awake dhewe kok diusir, awake dhewe mesti mikir, lah aku ngono lho ora entuk warisan. Isih itung-itungan, mergo napa kula lan panjenengan niki cara iman dereng masuk ke dalam hati. Padahal nyuwun sewu, fatarabbasu, endi kapan ana menungso kok atine luwih cenderung luwih mencintai Pak tinimbang mencintai Allah dan Rasulnya. Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrih. Tunggulah saatnya tiba. Kau pasti akan diuji oleh Allah lewat wong tuamu iku. Coba nak didelok zaman saiki, umpama ana wong bocah enom dereng nikah utawa wis nikah, melu ngaji sangkan paraning dumadi, terus diketahui wong tuane, akhire wong tuane kuwi mau nglarang aja melu-melu ngaji ngono kuwi mau, kuwi mung nak sesat. Akhire anak iku menjelasake sehingga pakane iku merasa kalah, wirang isin sehingga pakane iku mau memberi keputusan, nak apamu jeh ngaji ngono ku mau, awakmu ora tak anggap anak minggato. Kula yakin zaman saiki ora mungkin duwe prinsip kaya prinsip Nabiullah Ibrahim, meninggalkan rumah, hijrah dari kekufuran menuju keimanan. Mergane napa? Mikir 2-3 kali, engko aku mangane piye? Engko aku melu sapa? Engko sing gawe ke omah aku sapa? Sing ngragati kawin aku sapa? Masih hitung-hitungan. Niki lho.
Padahal niki ayat dimaknani secara apa onone. Niki mangkena ayat dimaknani secara rohani. Kula lan panjenengan bakal wirang izin karo pangeran. Dadi kaya ngeten niki wau para hadirin wal hadirat. Lah niki toh nembe kula lan panjenengan durung menungso saalam donya. Coba nggih niki dipun gatekake tenggene ati, tenggene batin niki. Coba ditakokke dhewe ten batin ati niki, kira-kira kula lan panjenengan berani ndak untuk meninggalkan secara lahiriah. Lah ayat niki dimaknani secara maknawiyah. Bisa enggak kita meninggalkan, memutuskan nasab rohani? Meskipun secara ragawi kita masih berhubungan satu rumah, satu RT, satu RW, satu dukuh, satu desa, satu wilayah kecamatan, satu wilayah kabupaten atau provinsi atau satu wilayah Indonesia, berani ndak kita memutuskan nasab rohani? Dalam artian apa sing dialami wong tuane awake dhewe secara rohani niku tidak nyambung tenggene awak kula lan panjenengan. Ingat, umpama Nabi Ibrahim jiwa batine kok sih nyambung kalian Azar, tidak mungkin Nabi Ibrahim duwe anak Ismail, duwe anak Yakub. Kenapa Nabi Ibrahim kok anak-anaknya soleh menjadi cikal bakal kenabian? Karena Nabi Ibrahim berani memutuskan nasab lahiriah, nasab batiniah. Nasab lahiriah, Nabi Ibrahim tidak mau mengikuti profesi yang dilakukan oleh orang tua. Nabi Ibrahim tidak mau mengikuti iktikad keyakinan yang diyakini oleh orang tua. Balik tenggene awak kula jenengan. Mula nak diwalik tenggene awak kula jenengan, kenapa kula jenengan anak-anake kula jenengan kok nasibe koyok ngeten iki wau? Jawabane mergo awake dhewe durung memutuskan nasab. Mula naluri jiwa, naluri batin, naluri rohani kula jenengan tasih nyambung dengan kekufuran. Mula akhire beranak pinang ketika kula jenengan lahir, ngelahirake ketika kula jenengan nikah kalih seorang perempuan, dan perempuan itu pun juga masih belum putus nasab dohir batiniahipun. Dengan apa? Dengan kekafiran leluhur-leluhur kula lan panjenengan. Akhirnya apa? Kumpul antarane jiwa satu dengan jiwa yang lain, akhirnya melakukan hubungan dadi anak, tetap anak iyo nyambung, tetap nyambung kalian nasab wa usulihim niki wau. Mula nak ditelusuri, kenapa semakin tambah tahun kejadian alam khususnya kenakalan generasi penerus, kenakalan remaja, kenakalan muda-mudi kok semakin tambah parah. Niki wau asline kesalahan saking pundi? Ya saking mbok, saking bapakipun. Mula umpama kula jenengan gade anak kok koyok ngeten niki wau keadaane, kita ndak usah nyalahake sapa-sapa. Ayo kita mulai mawas diri
saat ini ayo kita putus nasab kita dengan aba ana, dengan orang tua kita. Tapi putus mungguh nasab rohani. Berarti pripun? Ucapan sing ten mriku mengku keimanan, budi pekerti, akhlakul karimah ojo ditiru. Apa sing diimani diyakini rupa tauhid masih wallah, ojo sampai disambungake karo awake dhewe. Dadi niki tata caranipun. Mula nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu estu. Kula jenengan sing tasih gadhahi tiyang sepuh. Secara ragawi ayo nggih, hakul adami ayo kita serawung. Tapi mungguh rohanine awake dhewe niki aja disambungake. Merga napa ndi kapan disambungake ini hanya akan memperberat suluk kula jenengan. Nak wong tua kula jenengan wis diparingi mauidhah pitutur tentang kebenaran, tentang keimanan kok mboten purun, nggih ampun. Nggih ampun. Lana a'maluna walakum a'malukum lakum dinukum waliyadin, urusane dewi-dewi. Gendeng iki ning donya urusane hakul adami. Ya wis antarane anak wong tua lahiriah wae. Secara rohani ampun mboten usah dibahas. Mbok wong tuane awake dhewe apik ngimani apa wae, percaya apa wae. Mbah ngalap cukup butuhe sembayang teklak-tekuk, monggo iku hak masing-masing. Mergane apa? Mergane sudah ada upaya kita untuk memberitahu, tidak diterima oleh amba ana. Jadi niki waulah yang terjadi. Kanggene seorang salik niki kudu dipraktekake secara nyata. Ojo sampai wong wis suluk jiwane kok sih nyambung dengan kekufurane amba ana wa amba akum. Ampun. Ingkang nomor kalih ten mriki dipun aturaken nomor loro yaiku anak-anak kalian semua. Jadi ten mriki Allah menika ndamel alat sarana kangge nguji terhadap salik nggih, terhadap kula lan panjenengan. Mergane napa? Mbien ketika kula jenengan dereng gadahi niat untuk suluk, awake dhewe begitu mencintai, menyayangi, sampai cinta kita terhadap anak ngalahake cinta kita kepada Allah. Ingat, tak bedine malih. Sing dimaksud mencintai Allah niku nak cara dunia suluk endi kapan ning ati batin kula lan panjenengan niki setiap melihat, mendengar, kumpul, awor, ngalami, ngrasakake apa wae, termasuk kula jenengan iku kumpul karo anak, bojo, wong tuwa, tangga, kanca, sedulur, harta benda, angger ning ati niki wau kok dereng saged ngimani, ngeyakini, musyahadah, nyawang anane Allah ten mriku yaiku mau sing diarani awak dhewe lebih mencintai, lebih cenderung. Dadi nyuwun sewu, ketika kula jenengan nggadahi anak, kumpul kalih anak, nak kula jenengan lebih mencintai Allah niku ngeten, ketika awake dhewe ngrumat anak iku hanya sebatas syariat, hanya sebatas perintah, hanya sebatas cara bahasane wong niku action. Mergane apa? Iki perintahe Allah.
Lah nek iki perintah, otomatis sing asli sing kudu dicintai niku ora kok sing diperintahake niku tapi sing merintah. Jadi sing dicintai iku sebenarnya adalah sing merintah kula jenengan. Umpama Gusti Allah merintah kon ngasih, kon nyayangi anak, kon menghormati wong tua. Ojo sampai penghormatan kita terhadap orang tua, cinta kasih kita terhadap anak niku mengalahkan penghormatan kulon jenengan, cinta kasih kita kepada Allah. Dalam artian awake dhewe wong tua kuwi ojo sampai ten ati iman kulon jenengan niki cenderungi condongi ning nggone wujud sing jenengane abak wong tua. Jadi nopo? Kita harus iso nyawang dateng anane Allah. Nyuwun sewu. Awake dhewe duwe pak, duwe mak, duwe mbah lan sak panunggalane. Angger ning ati kula jenengan niku kok dereng enten kecenderungan nak iku mau anane Allah. Yaiku mau sing disebut lebih mencintai makhluk. Nak awake dhewe wis iso nyawang anane Allah, ten mriku iki mulai sing diarani mencintai Allah. Jadi oleh awake dhewe kumpul bareng karo anak, bojo, wong tua, sedulur iku sakderma napa perintah awake dhewe, sakderma hamba yang ditugaskan untuk mengabdi kepada Allah. Bukti kehambaan kula jenengan niku dipraktekkan lewat menghormati orang tua, mengasihi anak, bojo. Lah selama niki kula jenengan kan dereng ngoten niku wau. Terbukti. Coba ketika kula jenengan kumpul kalih keluarga anak bojo, ketika anak duwe tingkah sing ora-ora, njaluk sing ora-ora, nyuwun sewu. Kira-kira ati kula jenengan niki melayuni ten pundi? Ten Allah napa ten nggene anak? Niki lho sing penting niku ten mriki. Nak kula jenengan saat niki ketika melihat anak dengan pola tingkai, nak imane awake dhewe kok manggon ten nggene anak, ikilah yang dinamakan lebih mencintai makhluk tinimbang Allah. Padahal teorine niku kan tritunggal. Wujude anak mbuh lanang wedok niku ana wujude, yaiku raga utawa jasad. Ning jero jasad ana jiwa minangka napa? Minangka gaib utawa isi. Ning kono mesti ana date dhewe-dhewe sing diwakili roh. Berarti kumpule roh utawa date dhewe kalian isi utawa jiwa dan raga minangka wujud iku lho sing kok imani sebagai Allah. Dadi anak niki wis ilang. Mula dawuhi ndi kapan ana menungso, ndi kapan ana wong salik yang sedang suluk kok lebih mencintai masiwallah, dalam artian umpama awake dhewe duwe anak cara bahasa syariat tapi ning atine kula jenengan kok dereng saged nyawang anane Allah, iku mau lho sing dimaksud awake dhewe lebih mencintai, lebih cenderung, lebih condong tenggene makhluke tauhute daripada Allah. Mula akhirnya napa fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrih. Mula awake dhewe akan diadili oleh Allah. Wujud pengadilane Allah, awake dhewe bakal diontang-antingake karo anak. Awake dhewe digawe menderita karo anak, awake dhewe digawe susah, digawe isin karo anak. Mergane napa? Imane kula jenengan ten ngene anak. Coba nak imane awake dhewe ten ngene Allah. Beda malih ceritane. Mula nak kita kembali ten ngene redaksi bahwa
jika anak-anakmu lebih engkau cintai daripada Allah dan Rasul-Nya serta berjihad di jalan Allah, tunggulah sampai Allah memberikan keputusan. Mula kenapa anak-anak yang kita miliki saat niki dijadikan sarono alat kangge nguji dhateng kula lan panjenengan ketika awake dhewe melakukan suluk? Jawabane mergo awake dhewe di hati ini masih belum iman, dalam kurung masih mencintai makhluk tinimbang Allah. Monggolah ati niki dipun koreksi piyambak. Ponah sakniki ngeten mawon gawe gampang. Nak awake dhewe wis tekan zikir tenggene hitungan sing nomor 3 sing disebut dzikir khofi niki makom fana. Ndi kapan ati niki wau kok mpun fana, ndi kapan es kok mpun cair dadi banyu, mpun rampung punan. Berarti sing ana kan Allah, sing ana kan ya iku mau anane. Anane sapa? Ya anane Allah. Begitu juga ketika tenggene ati kula jenengan niku pun fana, dalam artian wis saged nyawang, wis saged musyahadah, wis saged muraqabah, melihat di depan dan di belakang iku kabeh anane Allah. Mula kula lan panjenengan bisa dikategorikan sebagai orang yang lebih mencintai Allah. Jadi lebih mencintai Allah dan Rasul-Nya. Dan awake dhewe pun lebih menyukai jihad daripada sibuk ngurusi masyiwallah. Mula sakniki monggo atine dijogo. Berilah jarak antarane hati dengan anak. Awake dhewe jangan terlalu cinta kepada anak. Coba kita melihat sejarah. Nabi sing dicoba dening anak di antarane adalah Nabi Adam. Nabi sing digodha lewat anak di antarane adalah Nabiullah Nuh. Di antarane malih adalah Nabiullah Yakub. Iku sing disebut Nabi Yusuf dan sedulur-sedulure. Coba kita belajar dari pengalaman mereka. Kenapa kisok sampai anak iku mudi dadekake sarana dening Allah untuk menguji suluk kula lan panjenengan. Satu, kenapa Nabi Adam dicoba larini Qabil? Mergo anak Nabi Adam sing nakal niki wau adalah hasil karya dari Nabi Adam dan Hawa ketika dia melakukan pelanggaran. Jadi ketika Adam dan Hawa niki melakukan pelanggaran, piyambake hubungan akhirnya dadi anak. Mula anake akhirnya belgedes kaya ngaten niki wau. Kula jenengan gerek ngilu mawon kok kaya tenggene sejarah niki nomor kali. Kenapa Nabi Nuh sampai diuji lewat anak? Apa sih kekhilafan Nabi Nuh? Karena Nabi Nuh begitu mengasihi, menyayangi, mencintai, sampai kasih sayang dan cintane Nabi Nuh niki ngurangi cintane terhadap Allah. Niki lho. Akhire nopo? Akhire sing menderita niku anak-anake. Padahal sing salah Nabi Adam. Lho, sing entuk imbase kaya Qabil, Habil, Iklimah Buddha. Sing salah Nabi Nuh, kenapa sing nampa karmane kok Kanan? Coba
Coba niki diangen-angen dipikir niki. Pantaskah Nabi Adam, Nabi Nuh nyalahake putra-putrane? Padahal anak-anak iku adalah mendapat karma dari petingkai wong tuane. Ayo kita ngilu dari sejarah, dari Quran. Kita kembali tenggane sejarah. Kenapa Nabi Yakub kok diuji lewat putra-putrine, lewat putrane? Yaiku Yusuf dan sedulur-sedulure. Kenapa Nabi Yakub sampai dibutakan mata? Kedua matanipun. Mergane napa? Karena Nabi Yakub niki wau nggadahi iktikad. Nak piyambak niku mboten mirsani ora weruh Yusuf semenit. Piyambak niku wau mboten saged mirsani dhateng anane Allah. Padahal niki pun leres jane. Ning gandeng Yakub niki masih membutuhkan Yusuf. Akhirnya Yusuf digawe sarana dening Allah nguji dhateng keimanan keyakinanipun Nabi Yakub. Mula akhirnya napa? Nabi Yusuf menderita. Nabi Yusuf menderita niki penderitaane jan-jane yo asale saking tiang sepuh. Kenapa kok begitu mencintai anak? Semanten ugi kenapa anake Yakub yang lain niku kok sampai ndadekake iri-meri drengki sehingga duwe niat elek kepengin mencelakai Yusuf. Iki pun juga buah dari kesalahan Yakub, karena sebagai wong tua selalu banding-bandingake awakmu to le mbok ya kaya adimu kae. Yusuf wonge pinter, manut, ora kok kaya awakmu. Ketika anak dibanding-bandingake kaya ngeten iki tetep jiwane berontak. Akhirnya napa? Membuat makar rencana yang buruk, ingin mencelakai Yusuf niki wau. Lah perilaku-perilaku anak-anak Nabi Yakub niku buah dari apa? Buah dari karmane Nabi Yakub. Mergo napa? Mergo keliru salah anggenipun menyayangi, mengasihi. Bagaimana dengan kula lan panjenengan? Umpama detik niki anak kula jenengan koyok ngoten niku wau, pantaskah kita nduding ngeklaim madak-madake nyalahake ndakwa? Nah anak-anak awake dhewe iku mau angel diatur, sedangkan awake dhewe pun juga sulit diatur oleh Gusti Allah. Pantas seorang salik mempunyai binamu koyok ngoten niki wau tidak mau bercermin kepada sejarah utawa kisah. Mak wis kedadian koyok ngoten iki terus pripun? Akhirnya napa? Putra putri Nabi Adam dadi drengki. Putrane Nabi Nuh dadi brengkili, mboten gelem manut kalih wong tuwa. Cobalah niki awake dhewe sadar. Sing dadi pitakon apa toh saat ini atine awake dhewe ijih ra gelem pisah karo anak. Apa toh ati niki lebih abot ninggalake anak daripada ninggalake Allah? Apakah hati ini tidak ingin hijrah, tidak ingin jihad, tidak ingin mujahadah, melakukan suluk menuju kepada Allah? Hanya karena apa? Anakku durung gede, anakku sing butuhake biaya dana, anakku sing butuhake aku. Monggo dipun angen-angen piyambak. Padahal ten Quran pun jelas, endi kapan anak-anakmu kok lebih
engkau cintai daripada Allah, lebih engkau cintai daripada Rasulullah, lebih engkau cintai daripada engkau melakukan jihad di jalan Allah. Jihad niku padha karo melakukan suluk perjalanan rohani menuju kepada Allah. Jihad niku berarti napa? Melawan hawa nafsu, kecenderungan hati, nyenengi anak, nyenengi bojo, nyenengi harta benda dan lain sebagainya. Apakah sampai detik niki kula jenengan belum mau berpisah dengan anak-anak kula jenengan? Apa kepengin kula jenengan anak-anak kula jenengan niki lebih menderita karena kesalahan kita? Sadar nggih, monggo awake dhewe sadar, kula jenengan kedah sadar. Berarti penderitaan anak niku asline berasal dari wong tuwa. Mboten dari anak-anak niku dhewe. Mergo anak iku mergo ana sing anakake. Sing anakake anak kula jenengan nggih kula lan panjenengan. Sing anakake kula lan jenengan nggih pak-pak kula lan panjenengan. Mula nak sampai niki beranak pinang tasalsul ora ana rampunge, bagaimana nasib-nasib kula lan panjenengan mangke? Monggo kita mawas diri. Kita kembali tenggene napa? Tuntunan. Kita kembali kepada Allah mawon. Karena napa? Allah niku lebih benar. Mula awake dhewe nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Kita jangan terpengaruh dengan lingkungan. Apa meneh ya Allah. Gusti Allah niku entek gawe lakon luar biasa. Sampai Gusti Allah niku meminjam pemerintahan kanggo nggodho wong tuwa sak ngalam donya dengan program wajar wajib belajar 9 menjadi 12. Cukup SMP mbiyen, saiki kudu SMA. Sing dadi pitakon. Kenapa awake dhewe kok bodoh teman? Monggo kita tinggal di tenggene surat Luqman. Bagaimana sih sebenarnya mendidik anak? Bagaimana sih kewajiban seorang ayah, ibu, wong tua terhadap anak? Monggo kita tanyakan kepada Allah lewat Al-Qur'anul Karim. Tenggene surat Luqman dipun terangaken wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la dzulmun 'adzim. Dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya ketika dia memberi wejangan, berarti napa? Memberi pelajaran, didik. Karena napa? Rumah tangga itu adalah madrasah atau sekolahan awal pertama. Apa yang dididikkan, apa yang diajarkan oleh Luqman terhadap putra-putri ini pun ya bunaya wahai ngger anak cilik ingsun. Niki sego taswir. Ikut wazan fu'ailun. Bunaya, bunayun, ya bunaya. Wahai ngger anak cilik ingsun, nomor siji sing diajarake menurut tuntunan Al-Qur'an niku adalah la tusyrik billah. Gir awakmu aja sampai syirik yo nyekutuake Allah. Mergo inna syirka la dzulmun 'adzim. Mergo syirik iku penyakit batin sing paling gedhe. Mula anak-anake Luqman niki wau dididik tentang keimanan, tentang ketauhidan pada awalnya. Bagaimana dengan kulolan panjenengan? Kulolan panjenengan tidak sadar, tidak bisa membaca ayat-ayat takwini Gusti Allah. Awake dhewe anut, butuhe melu, butuhe iya ngumumi, imbasi kaya ngeten niki wae. Coba kita tingali ketika anak didik anak kula jenengan niki lho. Sekolah tenggene Pak OTK sing dididik apa? Apakah tentang ketuhanan la tusyrik billah innasyirka la dzulmun 'adzim? Apa toh guru-gurune Pak OTK niku mengajarkan tentang ketuhanan, tentang ketauhidan? Apakah tenggene SD, SMP, SMA niku dididik tentang syirik? Bagaimana cara mentauhidkan Allah? Niki lho.
Mula pemerintah niki dijadikan sarana dening Gusti Allah sebagai alat untuk menguji kita sebagai orang tua. Yo iku piye? Bahasane pemerintah penak. Yo ngedap-ngedapi. Yo sekolah sing dhuwur. Minim-minime SMA engko kena kanggo golek pekerjaan. Masa depanmu ben cerah, ekonomimu ben lancar coba. Kata-kata niki manis, padahal kata-kata niki sebenarnya adalah warisan dari Qarun. Innama utituhu ala ilmin indi. Aku pinter, aku sugih, aku iso koyok ngeten iki duwe sembarangan dingah. Yo mergo ilmu untukku sekolah biyen aku duwe ijazah dhuwur. Lho koyok ngeten iki lho, kula jenengan kok yo gelem nyambung dengan Qarun, ora gelem nyambung karo Anbiya wal Mursalin. Ngeten kok anak-anak kula jenengan dadi top niku mboten mungkin. Mergo napa kula jenengan salah sambung. Mula Gusti Allah gawe alat, gawe sarana lewat pemerintahan diwakili menteri pendidikan, departemen pendidikan mulai dari pusat, provinsi, kabupaten, kecamatan. Tapi kita terlena. Mergo napa awake dhewe niki nggadi penemu iman keyakinan kula mboten ten nggene Allah, tapi ten nggene napa? Ten nggene niku wau. Bapak-bapak sing duwe titel dhuwur nggadahi pinemu yo anake disekolahke sing dhuwur. Ora kenal Gusti Allah lah, sing penting dunyane sugih, enak kepenak. Anak diajarkan kok enak kepenak, padahal enak kepenak niku sesuatu yang tidak dicipta di dunia. Enak kepenak niku adalah perkara sing ora ana ten donya. Akhire napa anak kula jenengan iki kesasar terus mergo goleki perkara sing dak ana. Enak kepenak niku ora ana ning donya. Ya Allah, tak kira dadi pegawe enak. Jebule nek tak lakoni dak enak, ya Allah. Tak kira dadi polisi TNI penak, tak lakoni kok ya ora penak. Tak kira dadi pedagang kowe penak, gerek nampa duit diparani wong nyatane kok ya ora penak. Orang ketemu terus enak kepenak. Mergo napa enak kepenak kuwi dak ana. Aja goleki perkara sing dak ana. Jangan biarkan anak kula jenengan kuwi terperangkap di dalam jebakan-jebakan iblis setan kaya ngenten iki wau. Dididik diarahke. Yuk kita mengikuti aturan Allah. Bagaimana cara mendidik anak? Pripun? Allah menjawab, "Nek awakmu kepengin duwe anak sing berkualitas dohiron wa batinan, pertama, jangan kau biarkan anakmu dicekoki masalah kesyirikan, kekufuran, kedzaliman." Niki kula jenengan pun ngrasakake kok, ya Allah. Anak-anakku putu-putuku kok kaya ngono iku mau piye? Luar biasa niki. Nak pun kedadian kaya ngaten iki terus pripun? Kula jenengan tidak berdaya. Sud kaya-kaya pun mboten wonten solusi. Mergo napa pun kasep cara bahasane niki wau. Mula sampai Gusti Allah gawe kisah, gawe cerita. Ana kawulane Gusti Allah sing jenenge Luqman niki digawe sejarah, digawe pedoman ten Quran supaya wong Islam kuwi do berguru, do bercermin, do nyambungake jiwa rohaninya kali Luqman. Yaiku prinsipe pertama kali awwalu wajibin alal insan, pertama kali mendidik anak iku harus ditanamkan tenggene keimanan ketauhidan. Sing marai napa? Kula jenengan kuwi sehingga dai kekhawatiran. Engko anak-anakku dak sekolah, anak dak iso mangan, dak iso kerja, sing marai kuwi. Keyakinan kita terhadap Allah lewat Quran niki pun mboten enten. Padahal iman kepada kitab niku sering kali diupayakan. Ning ketika kita praktek nol besar. Kita lebih mencintai dawuhi para profesor, doktor dibanding napa dawuhi Gusti Allah. Koyok ngeten niki lho, nilai keimanan kita kepada kitab sebagai pedoman kita sudah sirna. Mergo napa digerus dengan kola-kola wong-wong sing duwe titel sarjana.
Lah kula jenengan terus pripun nak ngaten iki wau. Kisah salajengipun bagaimana kita mendidik anak sebenarnya. Ayat berikutnya nggih menika ten gene ayat 16, ya bunaya innaha intakum mithqala hambah. Al-ayah. Luqman berkata lagi kepada anaknya, wahai anakku, sungguh jika ada sesuatu perbuatan seberat biji sawi dan berada dalam batu atau di langit atau di bumi, niscaya Allah akan memberinya balasan. Sesungguhnya Allah maha halus, maha meneliti. Anak dididik babakan masalah thariqah. Muhasabah niku bagian dari thariqah. Introspeksi diri. Awakmu urip ning alam dunya hati-hati ya, perbuatan kecil mithqala dzarrah, sekecil biji sawi ning pikiramu, ning atimu, ning rasamu, ning pangrasamu, apa meneh ning ragamu, kok iku mau syarron ya yarahu, Allah bakal bales. Kok khairon yarahu, tetep Allah bakal bales. Mula hati-hati. Kira-kira sekolahan-sekolahan sing dipanggeni anak kula jenengan dari PAUD, TK, SD, SMP, SMA ndak yo diajari kaya ngoten niku wau. Luar biasa. Mergane napa? Anake kula jenengan iku mau sing maraikan disambungake kalian kekufuran. Mula perilaku, pola pikir, pola hati, pilo jiwane anak kula jenengan tetep kufur terus. Ngeten iki anak dipondokke ra kerasan. Alasane nopo? Merasa terkengkang, dakwah ngene, nak ning omah kan bebas. Iki lho jiwa-jiwa kekufuran iku koyok ngeten iki. Pun kelihatan kabeh iki. Koyok ngeten niku lho imbas dari kekhilafan, kesalahan kula lan panjenengan minangka wong tuwa. Imbas tenggene anak. Mula saiki fatarobasu awake dhewe wis nampa imbas karma dari perbuatan kula jenengan riyen-riyen. Saiki kula jenengan dereng sadar. Awake dhewe ijeh ati niki lebih mencintai makhluk tauhid di antarane anak daripada Allah. Awake dhewe kepengin membuat penderitaan anak berkepanjangan. Nah awake dhewe ora sadar saat iki. Ikilah saatnya awake dhewe tobat kembali ke jalan Allah, ke jalur yang benar. Yaiku napa? Ayo mujahadah jihad, ayo riyadhah, ayo suluk. Ngelatih ati supaya ati iku mau ora gandrung karo anak, dalam artian ati niki wis dak nyawang anane anak tapi nyawang dateng anane Allah. Karmane iki ben dak kepanjangan. Kasihan anak-anak kula jenengan terus pripun mangke. Niki toh nembe anak kula lan panjenengan kula jenengan sithik wis digawe ngerti SPD. Bagaimana dengan orang-orang yang tidak dikasih ilmu SPD? Malah andalane nyalahake kiwa tengen ngarep, ana nyalahake tangga, nyalahake ora nonteki. Padahal kesalahan itu ternyata tersembunyi di dalam diri kula lan panjenengan. Iki dawuh Quran iki. Mula ayu awake dhewe jangan mudah percaya dengan kata-kata bohong yang diucapkan oleh para pembohong-pembohong. Ana anake nakal, guru-guru disalahi, tangga iri. Apa iku mau kabeh? Quran mengatakan tidak seperti itu. Ayo kita harus mempercayai Quran daripada omongan wong-wong sing tidak bisa dimintai pertanggungjawaban. Ana anake lunga minggat, dari guru-guru disalahi tangga, iku kabeh ora ana manfaate. Ayo kita kembali introspeksi. Kesalahan apa yang pernah kita lakukan di masa lalu? Di antarane malih pesanipun, didikanipun Luqman kalian putranipun. Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Wahai anakku,
jumenengono salat. Luqman niki mengajarkan aqimis shalah. Lah awake dhewe, li salat li. Mula pantes salate anak kula jenengan iku tidak berkualitas. Mergane napa? Salato li ya salat, kan tidak aqim. Padahal syarat aqimis shalah niku harus tahu makna yang terkandung di dalam lafal utawa kalimah utawa doa-doa yang dibaca ketika melakukan sholat, dan gerak-gerik yang diperagakan ketika sholat kudu paham. Niki namin akid. Lah sakniki anak kula jenengan ten gene PAUD, TK, SD, SMP, SMA diajarkan ndak pemahaman tentang maknawiyahipun sholat? Bagaimana mungkin sholat anak kula jenengan bisa tanha anil faksya wal mungkar? Lah yo anakku ki sholat bendino tapi kok yo ndak ana kacake perbuatane. Wajar mergo butoy sholat mboten aqimi sholat. Nak cara Luqman mboten dididik rahasiane sholat lan sak panunggalane. Di samping ngoten Luqman nggih matur malih wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar li. Awakmu kudu iso mbedakake ndi sing apik, ndi sing ora apik, ndi ma'ruf, ndi mungkar. Awakmu aja terpengaruh, awakmu nak dijak wong nglakoni kemungkaran, kemaksiatan li aja gelem. Ning nak iso kanca-kancamu ketika awakmu bergaul dengan mereka ngomong, aja ngono, aja nglakoni iki dak oleh, iku dak oleh. Iki mungguh tuntunan. Setidaknya nak ora iso ngono, cukup ketika konco ngejak kemaksiatan, kemungkaran, anak kula jenengan niki pun kuat pendiriane. Mergo napa? Mergo dididik dari awal. Tapi kenyataane lari-lari kula lan panjenengan tidak. Malah golek kanca niku sing mursal kaya ngoten niku mau. Mergo napa? Buah dari perilaku kula jenengan riyen-riyen niku nggih ngoten niku wau, mudah terpengaruh dengan lingkungan. Sing maring nggih niki akhire napa? Akhire karmane kula jenengan nurun ten gene anak, mula wujud perilaku kaya ngoten niki wau. Dawuh salajengipun wasbir alama asobak. Nang awakmu kudu siap, kudu sabar ngadepi kenyataan hidup. Mergo sing diarani bahagia kuwi to le di kapan awakmu siap nampa kenyataan urip. Nak saat iki awakmu kok lara, ya wis tampanen. Engko awakmu ra iso ngrasakake nikmate lara. Nak awakmu saat iki kok ora digawe duit Pak, wis rasakno tomponen. Nak pergaulan kok koyok ngono iku mau sabaro. Nak awakmu dipengaruhi wong sabaro. Pikiranmu ojo sampai owah, atimu ojo sampai owah sehingga awakmu dak terpengaruh. Nak diajak wong ngene-ngene ojo gelem sabaro. Niki pendidikan. Jadi pendidikan emosional, pendidikan dunia torekoh, tasawuf diajarkan kepada anak di samping tauhid, di samping hakikat juga torekoh. Dan nak kula lan panjenengan nuwun sewu, anak-anak kula jenengan kok rela utawa diserahkan kepada guru, ustaz, pengajar-pengajar yang tidak bertanggung jawab. Maksudnya tidak bertanggung jawab niku tidak mempertanggungjawabkan urusan batin, urusan rohaniyahipun. Ya jangan salahkan guru, jangan salahkan ustadz, jangan salahkan orang lain. Salahkan kepada diri sendiri. Salajengipun wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha. Waqsid fi masyika wagd min sautik. Anak juga diajarkan yang namanya akhlak budi pekerti. Janganlah kamu memalingkan wajah dari manusia karena sombong. Awak mojo sombong li, ojo pamer.
awakmu kudu sopan santun, sederhanakanlah dalam berjalan, lunakkanlah suaramu. Intine adalah anak dididik akhlakul karimah, budi pekerti. Nak anak niki wau pun duwe pondasi kaya ngeten niki wau. Ketika anak kula lan panjenengan kumpul kalian sepadane urip, tetap tidak akan terpengaruh dengan apa yang terjadi tenggene lingkungan. Mula sepidah malih para hadirin wal hadirat. Ayat Quran sampun maringi pengertosan dhateng kula lan panjenengan pilih sebab musabab terjadine fitnah utawa alat yang digunakan oleh Allah untuk nggodho awake dhewe rupa anak, ternyata iku berasal dari kesalahpahaman kita ndidik anak. Mula monggo kita owahi ingkang salajengipun inggih punika, dan jika istri-istrimu lebih engkau cintai daripada Allah Rasulnya, dan kamu demi istrimu kamu tidak mau jihad riyadhah mujahadah melakukan suluk, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih, tunggulah saatnya tiba nanti. Allah ngancam tapi dengan bahasa halus. Coba kita lihat sejarah. Kenapa Nabi Nuh, Nabi Lut niki kok digodho lewat istri? Kenapa? Jawabane mergo Nabi Nuh, Nabi Lut terlalu ngalah karoan bojo. Terlalu bahasane manut, alasane menyayangi, mengasihi, daripada geger lebih baik aku meneng tur, aku anut apa sing dikarepake bojoku. Nak kula jenengan kok sampai nggadahi pinemu kaya ngeten iki, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri, tunggulah saatnya nanti. Apa yang akan terjadi? Kebobrokane raga jiwa, iman, akhlak, tauhid kula lan panjenengan. Gara-gara napa? Allah ndamel godha coba musibah balak lewat garwa. Mergo kesalahane kula lan panjenengan. Kesalahan yang pertama, awake dhewe kliru milih bojo. Awake dhewe ketika rabi butohe angger ayu, butohe angger cocok lan sak panunggalane. Kita tidak sempat untuk menilai apakah dia coro iman atine niki pun jejeg. Kula lan panjenengan tidak berpikir sejauh niki. Mula akibate nggih kaya ngeten niki wau. Akhire napa? Buah yang dihasilkan dari pembuahane sperma dan ovum ketika kula jenengan berhubungan hasilnya tidak berkualitas. Di samping niku nyuwun sewu, kula jenengan ndak kaya-kaya diperbudak karo bojo. Niki lho imbase kaya ngeten iki wau. Merga napa? Permasalahane siji, awake dhewe lebih mencintai makhluk rupa bojo daripada Allah. Lah nek awake dhewe ketika melihat bojo iku melihat Allah, bojo iku adalah anane Allah, niku pun benten malih kisah ceritane. Nek awake dhewe riyen ketika nikah, awake dhewe menelusuri tenggene akidah, tenggene akhlakul karimah yang tersembunyi di dalam dada, mungkin kisah yang mboten kados kaya mekaten niki. Tapi nasi sudah menjadi bubur. Monggo kita napa? Lebih mencintai Allah. Caranipun pripun? Ayo.
kita harus bisa musyahadah muraqabah. Awake dhewe kudu iso fana nyawang nak niku anane Allah. Akhire bojo anak wong tua wis ora ana, mergo sing ana iku mau Allah. Akhire napa? Oleh kula jenengan serawung karo anak bojo wong tua iku semata-mata pengabdian kita kepada Allah lewat mengasihi anak bojo wong tua. Lah nek awake dhewe kan boten ngoten. Awake dhewe niki nyuwun sewu bahasane tidak mengikuti aturan main. Nikilah yang terjadi. Mula sepindah malih para hadirin wal hadirat. Nak kangge kula pribadi. Solusi yang terbaik saat niki adalah ayo kita melakukan jihad mujahadah riyadhah. Kita melakukan prihatin tirakat. Untuk apa? Yaitu membangun keluarga yang sakinah. Karena ini adalah awal keberhasilan kita untuk anak-anak kita di masa yang akan datang. Yuk bojone awake dhewe dijak bareng suluk. Yuk suluk kuwi aja wong siji tapi wong loro. Ajarkan kepada garwa, pada istri kula lan panjenengan, Bu, Dek, kunci untuk menjadikan baiti jannati surga, rumah tangga kita adalah laksana surga bagi kita. Niku kuncine adalah siji, yaiku bukan banyaknya harta, tingginya tahta, bukan, dan banyaknya wanita yang ada di sekitar kita, bukan. Kuncine siji, endi kapan awake dhewe duwe iktikad keyakinan nak kabeh sing dingeti, sing dirungu, sing dirasakake ning kiwa tengen ning jaba jerone awak iku kabeh anane Allah. Jadi inti kunci untuk meraih kesuksesan membina rumah tangga yang litas kunu sakinah mawaddah warahmah adalah seberapa besar kesiapan hati ini untuk menerima kenyataane Allah. Nah Allah ngejawantah nyoto dadi ra duwe duit ya wis. Imanono sik, yakinono nak iku mau anane Allah. Nak Allah ngejawantah tajalli bahwa hidup kita serba kurang, nggih ampun. Awake dhewe rasah neko-neko. Nak awake dhewe kuwi ora ndek duit utawa duwite kurang, aja sekali-kali duwe keinginan kekarepan sing melebihi sing dinduweki. Aja sekali-kali utang, kredit dan lain sebagainya, rekoso, neraka. Tidak bisa hati ini untuk suluk jika hati ini masih terbebani dengan duniawi. Emangnya utang ora nyaur? Emangnya per bulan niku wau mboten ditarik? Mboten. Sulit karena nopo? Hati ini terbebani dengan materi, dengan duniawi. Mula ajarkan kepada anak, ajarkan kepada cucu, ajarkan kepada istri. Kunci untuk meraih jannati, baiti jannati adalah seberapa kuat hati ini untuk menerima kenyataan hidup. Nak kenyataane awake dhewe kok lara, ya wis aja mbayangake waras. Nak kenyataane awake dhewe kok dikucilkan masyarakat umum, ya wis aja mbayangake, aja nyalahake lan sak panunggalane. Karena itu semua adalah kenyataane Allah. Itu semua adalah tajalli dari Allah. Awake dhewe aja percaya karo napa kata-kata mutiara yang diucapkan oleh orang yang arif, bijaksana, profesor, doktor. Kalau ingin mendapatkan keluarga yang bahagia, ayo sekolah yang tinggi, ayo gabung dengan kami, usaha kami, modalnya sedikit, penghasilannya banyak.
Aja percaya karo kaya ngoten niku wau, percaya karo Allah lewat Al-Qur'an. Wong awake dhewe iki wong Islam Muslim di pedoman Quran kok. Hari iman kepada kitab endi buktine kenapa awake dhewe kok masih percaya dengan bahasa yang tidak diambil dari bahasa Al-Qur'an? Apa meneh ana kata kapan majune usaha nak ra utang? Kok endi dasarane niki? Allah tidak mengajarkan seperti itu di dalam Al-Quran. Kuncine sabar. Nak kepingin sukses, suksesmu kok mendapat ridho dari Allah, mulailah dari yang kecil. Ayo nglumpukake sik untuk badi sithik, dibelanjakake sithik, dibelanjakake. Aja kok langsung makdel utang. Mboten sae kaya ngeten iki wae. Niki mboten tuntunane agama, iku tuntunane napa iblis. Mula iblis dia anak buah kathah sing disebar ten pasar, ten dalan-dalan do golek mangsa kaya ngeten iki. Utang ora Pak? Gampang persyaratannya kok sedina cair. Emangnya ndak bayar tuh Mas, ndak nyaur utang tuh. Ya nyaur tuh Pak. Sampean kan diusaha. Terus di pojok terus hingga kula jenengan kelepek-kelepek melu. Tidak sadar kula jenengan mempunyai Allah. Tidak sadar kita mempunyai Rasulullah. Tidak sadar kita sedang suluk. Tidak sadar kula lan panjenengan mempunyai kitab Al-Quran sebagai panduan, sebagai buku atau peta kanggone perjalanan hidup kula lan panjenengan. Ayo nggih nyuwun sewu sepindah malih. Ketika kula jenengan dihadapkan dengan balak musibah dan alate ikumu ternyata adalah garwa pasangan kula lan panjenengan, ayo ajarkan pasangan kula lan panjenengan sesuai dengan apa yang tertera di dalam Al-Qur'anul Karim. Wis rasah kakeng bayangake. Dadi nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Memang suluk iku anane rekoso. Cupi panjenengan imut-imut astu dawuh Allah lewat hadis qudsi. Allah nate dawuh yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi, ana indal mungkasirati kulubuhum. Ingat, aku zat sing duwe jeneng Allah selalu menyertai, bersanding dengan orang-orang yang ingkasaro, yang kasiru ingkisaron, sing atine selalu pecah, atine selalu menderita, sing selalu gelem rekoso, gelem menelan pil pahit. Niki lho kuncine hadis qudsi kangge penyemangat kula lan panjenengan anggenipun suluk. Mula sekali lagi awake dhewe warga PCT aja berharap nemokake enak kepenak. Wong suluk iku mesti rekoso zahir batin. Aja wedi lho. Rekoso zahir batin. Mergane napa? Soale gelem nampa apa anane. Soale awake dhewe wis siap menjadi tempat mengalirnya kodrat iradah Gusti Allah. Balik tenggene ayat niki wale. Semanten ugi endi kapan keluargamu kok ndadekake sliramu luwih mencintai, lebih engkau cintai daripada Allah, fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri. Tunggulah saatnya tiba nanti. Kau pasti akan kuhancurkan. Akhirnya napa? Kula jenengan suluk diuji dening keluarga. Keluarga niku nggih termasuk wong tuwa, mara tuwa, anak bojo, anggota keluarga. Kita pasti akan diuji, kita pasti akan difitnah dengan semua itu. Tapi nyuwun sewu, kalau kita bisa musyahadah muraqabah nyawang dateng anane Allah ten mriku iku mau yo anane Allah,
niku pun benten malih juduli pembahasane. Ning gandeng iki nggambarake awake dhewe lebih mencintai makhluk tauhid ketika awake dhewe duwe keluarga sing disawang iku bukan Allah tapi wujude keluarga. Iki mulai sing ndadekake awake dhewe hatta ya'ti Allah bi amri, diadili dening Gusti Allah agar napa keluarga dijadikan sebagai sarana untuk menguji awake kula lan panjenengan. Mbah lewat napa kemawon kula lan panjenengan tetep pun paham mergo pun ngalami. Tapi intine nyuwun sewu, dahulukan Allah, dahulukan mujahadah, dahulukan jihad. Awas, jangan mengorbankan suluk kula lan panjenengan hanya demi membantu keluarga. Ingat lho nggih, ingat estu, ingat. Kita harus lebih mencintai jihad suluk karena iki adalah pesene Al-Qur'an, pesene Allah yang disampaikan lewat bahasa Quran. Nak sampai keluargamu lebih engkau cintai dibanding sulukmu kepengin nuju tenggane Allah dan Rasul, ya wis fatarbasu, tunggulah saatnya tiba. Akan ku hancurkan hidupmu. Kau akan menjadi menderita. Coba niki dipun pahami para hadirin wal hadirat. Pun pokoknya intine ati kula lan panjenengan ki aja sampai terpengaruh dengan keluarga. Masih wong tua, mertua tunggal. Masih anak bojo, sedulur niki wau didadekake sarana dening Gusti Allah. Ingatlah iku kabeh adalah ujian kangge awake dhewe. Aja sampai awake dhewe meninggalkan Allah dan Rasulnya. Hati-hati temen niki. Estu hati-hati temen. Soale napa nyuwun sewu. Kadang kula lan panjenengan tidak sadarkan diri. Ning ati ayo iki perintah Gusti Allah. Dilewatake niki nyuwun sewu. Kula jenengan niku dereng saged deteksi. Sing paling apik saat iki kula jenengan iku berbicara tentang balak dan musibah, ujian, cobaan yang dilewatkan oleh keluarga. Kula jenengan tidak usah berbicara dulu tentang iki perintah, iki larangan, mboten. Sing penting nopo? Iki pengejawantane Allah. Iki merupakan ujiane Allah, intine aku kon sabar. Aku kon luwih mencintai sulukku daripada ikumu kabeh. Insyaallah nak kula jenengan ngugemi napa sing dipesenake Allah lewat Quran niki, awake dhewe bakal dadi aman selamat. Salajengipun, jika harta kekayaan dari hasil usahamu, perdagangan, pertanian, dan usaha-usaha yang kau geluti, serta rumah tempat tinggal, kok sampai lebih engkau cintai daripada sulukmu, jihadmu, mujahadahmu, prihatinmu, tirakatmu, daripada itu semua, ya wis fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, tunggulah saatnya tiba, Allah pasti akan mengadilimu karena kau telah berbuat salah. Coba nyuwun sewu. Kita melihat umum bagaimana Bani Adam, bagaimana manusia seluruh dunia. Mereka termasuk kula lan panjenengan lebih memilih harta benda, usahane, penggaweane, rumah tempat tinggale dibanding nopo? Suluk. Dibanding Allah. Lana awake dhewe ketika melihat, ketika sedang bekerja, beraktivitas, ndelok buahe hasil kerja, iso nyawang anak iku kabeh anane Allah, mboten masalah. Ning niki nggambarake ketika kula jenengan lebih mencintai Allah, lebih mencintai pekerjaan, lebih mencintai hasil yang kita peroleh dari pekerjaan itu, dan lain sebagainya.
Akhire napa fatarabbasu awake dhewe bakal diuji dening Gusti Allah. Mula nyuwun sewu nggih para hadirin wal hadirat. Sepindah malih atine niki ditata dijaga estu ditata dijaga. Jangan karena awake dhewe demi meraih uang 500.000 rupiah keuntungan 10.000 100.000 terus awake dhewe nglalekake nek awake dhewe sedang suluk. Akhirnya napa? Maksudnya nglalekake suluk niku berarti awake dhewe iku mau tidak ada kesadaran kalau kita ini seorang hamba yang mengabdikan diri kita kepada Allah lewat napa? Lewat pekerjaan dan lain sebagainya. Coba niki nyuwun sewu dipun tingali. Jebakan-jebakan koyok ngeten niki wo kathah. Nah sing dadi pitangkon, mampukah kita melewati ini semua? Padahal napa? Pentajaliane Allah, pengejawantane Gusti Allah niku lewat bapak. Pengejawantane Allah lewat anak, istri, tunggal keluarga, saudara, pekerjaan, harta benda, profesi, keahlian dan lain sebagainya. Lewat itu semua ternyata. Ning nek awake dhewe ora iso nyawang dhateng anane Allah terus pripun? Mula nyuwun sewu estu. Ketika awake dhewe beraktivitas menjadi seorang petani, melihat sawah gagal panen, ayo didelok atine. Atine niki lho didelok atine. Ora kok wujude tanduran niku sing didelok. Ati iki ketika berhadapan likok bertemu dengan wujud tanduran gagal panen. Ati niki pripun? Sing penting niku mboten lesan cangkem mboten tapi ati niki lho. Nak lesan saged sandiwara. Alah kabeh anane Allah. Niku lesan. Niki lho. Sulit untuk menerima. Sing penting kemanakah iman yang ada di dalam hati, keyakinan yang ada di dalam hati ini ketika kita melihat wujud kabeh niku wau. Tenggene Allah utawa tenggene anane niku wau. Dadi ten mriki anggenipun kula lan panjenengan supaya kepengin iso wusul ketemu dengan Allah. Ketika kula lan panjenengan nyambut damel hasile sithik, hasile sedeng, hasile akeh, coba didelok ati kula lan panjenengan niki. Adakah Allah di dalam hati ini? Adakah keimanan dan keyakinan di dalam hati ini ketika kita menyaksikan likok ketemu kalian kabeh niku wau. Ayo niki suluk. Kabeh niku wau sing kula jenengan temoni sing disebut sebagai aba akum sampai rumah niki wau sejatine iku adalah wujud dari warid, wujud dari mamlakatun malaikat, wujud dari asma Qabid basitipun Allah dan Malikul Mulki. Kabeh niku pangejawantane Allah. Mula awake dhewe aja lali karo Allah dalam artian aja sampai awake dhewe nyawang dateng liyane Allah, tapi ayo nyawang nek iku kabeh adalah Allah, iku kabeh adalah Rasul. Rasul minangka napa? Utusane Allah. Bapak kula jenengan adalah Rasul. Minangka napa? Duwe keahlian ngingoni awake dhewe. Bojo duwe keahlian ngrumat awake dhewe. Iku rasul-rasul semua. Mula ketika kita melihat bapak, anak, ibu, bojo, tunggal, sedulur sebagai rasul bahwa itu semua adalah utusane Allah. Kangge napa? Pertama kangge nguji awake dhewe. Kangge napa? Sebagai bahan pengabdian kita kepada Allah. Nak kula jenengan mboten saged ngimani nak iku anane rasul, berarti awake dhewe ketipu. Nak awake dhewe tidak mempunyai keiman bahwa itu semua adalah anane Allah, fatarabbasu, tunggulah saatnya tiba, kau pasti akan kuadili karena kau keliru mengimani aku. Mula inti pembahasan dalu niki para hadirin wal hadirat. Sebenere wong suluk iku mau cara PR, persoalan, bala, musibah, fitnah iku sebenarnya ora adoh
konggone awake dhewe iki sing ngandhake Quran. Semua itu dekat dengan kita. Ingat, bukankah alamat Allah yang keempat, 5 dan 6 itu adalah fa'ainama tuwallu qarib dan aqrab. Berarti fa'ainama tuwallu niku bisa dikategorikan sebagai warga masyarakat. Qarib bisa dikatakan sebagai keluarga. Aqrab sebagai rumah tangga. Berarti rumah tangga, keluarga dan warga masyarakat sekitar itu semua adalah tempat bersemayamnya Allah. Sing dadi pitakon. Ketika kula lan panjenengan mirsani keluarga, rumah tangga yang terdiri dari kula jenengan minangka kepala rumah tangga, terus garwa, terus anak. Bisakah kita melihat Allah di situ? Ketika kita kumpul bersama dengan keluarga besar yang terdiri dari bapak, ibu, tunggalan, sak panunggalane, bisakah kita menemukan Allah, melihat Allah di situ? Dan ketika kita kumpul tenggene masyarakat umum, bisakah kita melihat Allah di situ? Ingat, inilah pencarian Allah di luar diri. Wa akhrijni mukhraja sidqin. Yaitu kita ketemu dengan Allah yang ada di luar diri, yang alamatnya disebut fa'ainama tuwallu qarib dan aqrab. Mangkeh nak anggenipun kula lan panjenengan madosi Allah di luar diri lewat dawuh-dawuh niki. Nuwun sewu, surat Taubat ayat 24 niki sebenarnya adalah isyarah saking Allah bahwa aku bersemayam di sini. Yaiku satu fa'ainama. Lihatlah warga masyarakat sekelilingmu. Aku bersemayam di Qarib. Lihatlah keluargamu. Aku bersemayam di Aqrab. Lihatlah rumah tanggamu. Ketika kau bersama rumah tangga, keluarga dan warga, ketika kau sedang beraktivitas, nyambut gawe, opo wae, bisakah kau menemukan aku di situ? Niki waulah sing disebut suluk, kewusulane ati marang Gusti Allah. Mula harapane kula pribadi, muga-muga kula jenengan boten buta karena masiwallah utawa tauhid utawa pengejawantane Gusti Allah yang dilewatkan abaakum, abnaakum wa azwajakum dan lain sebagainya, sehingga anggenipun kula lan panjenengan suluk estu kula jenengan saged dugi wonten ing alamat dan bertemu dengan sang pemilik alamat. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang sagedipun aturaken kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Kula pungkasi acara menika kanthi ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.